Selamat siang. Ini lagi goreng kembang goyang matahari jenenge. Iki wis entuk ijo, pink. Kaya jenenge kaya anu. Jarene Mbak Mar piye? Apa Mbak Mar? Kok rawa Mbak Mar? Kok rawa apa, Mong? Bunga goyang. Oh, bunga goyang. Enak kembang goyang. Nyengkut iki. Sing ayo digerecep pinter, ayo cepet-cepet. Nah, digerecepi, ndang cepet dituku. Apa aku nggak ngeneki lho? Oh, kenyas dhewe. Kenyas dhewe. Iya kono. Iki warnane ungu. Kayak ketan ireng ya. Tepung lah. Oh. Kayak kuning. Hijau. Pink. Biru nah ya apa ya warnanya? Biru? Lah ya, oh ya. Biru nah ya apa? Kayak api ya. Gosong ta ya? Api lah ya pokoknya nang goreng ra entek gosong. Ya kabeh ya warna-warni ya aja sampe gosong. Apa liyane? Gosong. Bek lho, bek. Kilo mekrok-mekrok kayak Mbak Mar. Ya kembang mekrok apik. Iya. Mekrok lah ya. Lah, ngantek malik-malik kemekrokan ya. Delan. Pakai munjuk e. Ngetet iki ngatekan. Ngetet ora boyo itu. Boyo iki wis ngedat-ngedat, dadi melu ngedat no. Wis ya ini wis entuk patang jelonan nih.